Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Waktuha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahmallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bil fuddarin. Amin. Wa waktuha lan utai waktune niat fi ghairi dalam saliyane wudu. Utai waktune niat fi ghairi dalam saliyane wudu iku awal ibadat iku kawitane pira-pira ibadah. Illa fi shaumi kejaba ing dalam poso. Nah nek poso piye fa inna mongko niat iku mutaqaddimatun iku disiki alih ing atase saum. Dadi niat se baru poso, soalnya poso dimulai metune pajar sotik lah. Niate bar tarawih. Urung pajar sotik. Dadi disi niate poso mendahului daripada poso. Mutaqaddimatun iku disfaina mesti niat iku mutaqaddimatun disi aling asih saum. Mergo apa kok didhisikno niate daripada posone? Li usri muraqabatil fajr kana angele nginjer-nginjer pajar sotik. Dadi ape nginjer-nginjer pajar sotik kangelan. Ape mentelengi pajar sotik wis metu torong ya iku kangel. Mestine ya bareng karo pacar sotik. Aku kira ngono kangelan. Akhirnya didhisikno. Niate poso didhisikno daripada posone. Pun wasahihu tai kaul sahih. Iku ana sunne niatus saum iku azmun azam. Mergo sahih niat poso iki karena niate poso iku mendahului poso itu dia katakan azam tapi menduduki kepada niat. Azam yang menduduki niat. Azam kan nejo dulu setelah itu melakukan apa yang disejo. Wasautai kaul sahih ora niatus sami ku azmun azam koma kang jumenengi apa azam maka niate ing dalem panggonan niat. Wa amma hukmuha anapun utai hukume niat bahwa maka iku utai hukmuha iku al-wujubu iku wajib waliban ing dalam kaprahe. Dadi hukum niat iki kaprahe adalah wajib. Kakake niat iku wajib. Lah sing ora kaprah ya ana. Wa min ghairil ghalib qad tundabu. Lan saking saliyane kang kaprah, nah sing ora kaprah qad tundabu kadang-kadang disunatno apa niat. Kama fi ghusl mayit kok ing dalem ngedusi mayit. Kaya ngedusi mayit iki ora diwajibno niat. Wong sing ngedusi tidak wajib niat. Cuma sunat niat. Wong sing ngedusi mayit sunat niat ngedusi. Tapi ora wajib. Wis wa kaifiyatu dadi ngedusi mayit ini sunat diniati. Ora wajib diniati. Wa kaifiyatu te partikele niat. Iku tatali beda-beda apa kaifiyah bi ikhtilafil manwi kelawan bedane perkara kang diniati. Contone sing diniati ka salati kaya salat wa samilan poso wa kadalan sateruse. Sateruse ya liyane poso liyane salat. Wa syartuha utai syarat niat iku islamun nawi. Wa syartuha utai syarat niat iku islamun nawi iku islame wong kang niat. Wa tamizulan tamize nawi dadi wong sing niat harus tamiz. Ora kena cabayi. Niat gak sah. Dadi kudu wis tamiz. Wa tamizulan tamize utawa pintere nawi. Wa ilmuhu lan ngawurine nawi bil manwi kan perkara kang diniati. Wa adawu tiyani lan ora anane nekanine nawi ora nekani bima kelan perkara yunafi kang nafekno sapa apa ma yunafi kang nafekno apa maha ing niat. Piye menawi tidak nekani perkara sing nafekno niat bi ayas tashiba gamrin to amrih ngancani utawa nglanggengno kau gambar yen to amrih ngancani sapa nawi ha ing niat fil qalbi ing dalam ati oleh amri ngancani niat dalam ati hukuman dalam hukume. Jadi syaratnya maneh nawi ora kena nekani perkara sing nafekno niat. Bagaimana orang nekani perkara sing nafekno niat yaiku dia amri ngancani niat ing dalam ati ing dalam hukume. Jadi ya atine ora
membatalna niate iku. Wa ala takuna yen ta ora ana apa niat iku mu'alaqatan iku ditaklek digumantungno. Fa ing kala mung ngucap sapa nawi ngucap insyaallah ing lafal insyaallah. Nek nawi ngucapno insyaallah. Fa ing qasada mung kala menuju sapa nawi atali kae taklek gumantungno. Kalau dia berkata insyaallah itu kaya dene nawaitu soma botin insyaallah. Ya iki kalau dia iku nejo ngucapno insyaallah mau nejo taklek aw atlaka utawa mutlakno sapa nawi ngucapno insyaallah ora nejo piye-piye pokok ngucapno insyaallah lam tasika mengko rasa apa niat awit tabaruka utawa nejo ing ngalep barokah. Kalau dia ngucapno insyaallah ini niate tabarruk. Jadi nawa itu sama godin insyaallah itu niate insyaallah ngalap barokah dengan kalimat insyaallah. Maka sokhat mongko sapa niat. Sokhat mongko sapa niat. Wal maksudu biha utai kadesya biha kelan niat. Wal maksudu utai kadesya biha kelan niat iku tamizul ibadati iku misah ibadah anil adati saya pengadatan. Kata mizil julusi kaya misah lungguh lil itikafi krana itikaf dipisahan julusi saking lungguhe wong lil istirahati krana istirahat. Jadi maksud daripada niat dalam misah ibadah dari pengadatan atau bedakno ibadah dari pengadatan. Kaya dene misah lungguh krana itikaf dipisah saka lungguh krana istirahat. Jadi lungguh krana itikaf padha karo lungguh krana apa? Istirahat sama modele. Lah iso tidak sama iku nek niat nek diniati kate niat itikaf lunggune masjid niat itikaf maka menjadi ibadah lungguh masjid krana istirahat ora ibadah anil istirahati krana istirahat terus au tamyizi apa iku rutbatiha utawa misah tingkatane ibadah kata mizil ghusli kaya misa adus al wajib ka wajib minal khusus sang adus al mandubi kan disunat. Dan atau maksudnya niat selain misa ibadah dari pengadatan atau misa tingkatan ibadah soalnya ibadah kan tingkat-tingkat ana sing wajib ana sing sunat kaya misa adus wajib dipisah dari adus sunat. Jadi niate adus wajib. Jadi supaya ora padha karo adus sunat. Waqat nadzama lan temen-temen nadzamno tilkal agama mengkono pira-pira hukum ya hukum niat iku. Hukum niat iku ana 7 iku. Waqat nadzamno tilkal agama mengkono pira-pira hukum niat asab atakam 7. Sapa sing nadzamno ba'dhum setengah ulama. Kila diucapno huwa utai ba'dhum iku Ibnu Hajar iku Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Wakilah ucapno at-tatai iku Imam at-tatai bin Bakhr Rojas Sahih Bakhr Rojas fikoli dalam dawe Ibnu Hajar sab'u syara'ita atat fi niyatin takfi liman khawalaha bila wasan. Sab'u syara'ita utai pitu pira-pira syarat atat ingkang teka apa sab'u syara'it fi niyatin dalam niat iku tafi nyukupi apa sab'u syara'it liman kedue wong kawa kang mengku sapa man laha marang sab'u syara'it bila wasanin kawan tanpa ngantuk. Apa? Jadi 7 syarat sing teka pada niat iku mencukupi bagi orang yang melaksanakan 7 syarat mau tanpa ngantuk. Hakikatun hukmun mahallun wa zaman kaifiyatun syartun wa maksudun hasan. Hakikatun apa itu 7 syarat? Hakikatun iku siji hakikat hukmun lan hukum makalun lan panggonan. Hakikat niat hukmun hukum niat makalun panggonan niat wa zaman lan zaman niat wa kaifiyatun lan kaifiyah niat partikel niat syartun lan syarat niat nomor 7 wa maksudun lan maksud niat
hasanun kang bagus apa maksud. Qaluhu utawi dawe Ibnu Hajar syara'id dadi sab'u syara'id bisarfi iku kelawan tanwin dadi sab'u syara'idin atat fi niyati dadi sab'u syara'idin atat fi niyati tafwili man khawalaha bila wasan tutufin sab'u syara'idin atat fi niyatin tafwili man khawalaha bila wasan bisarfi kelawan ditanwini lidzarati kalawan darurat wa qauluhu dawe Ibnu Hajar atau syair dawe Ibnu Hajar wasan dawasan bifat kata ini kelan fathah karone wasan maknawi iku temane wasan iku nuasun ngantuk bahwa utai lafal wasan iku tatmimun iku nyempurna bait marang bait maka jalan kaya dene tatmimunul bait kalau te dawe syair atau dawe Ibnu Hajar dawu Hasan wa fi isyaratun ila annahu yasunu ayasidal ikhlas fil ibadah wa fi lan iku dalam iki kaulu Hasan isyaratun te isyara ila annahu manusane kelakuan iku yasunu bagus ayasida bento nejo sapa wong al ikhlaso nejo ikhlas fil ibadah ing dalam oleh ibadah tambihun ayat tambih utai ki ana pepeling fitar tibi ing dalam tartib wala dawuh ke musoneb wa tartibu te tartib iku Allah yuqaddima iku yen ora dhisikno sapa wong utawa sapa mutawaddi utawa wong ala yuqaddima yen ora dhisikno sapa wong utawa mutawaddi ora dhisikno udwan ing anggota siji ala udwan ing atase anggota kang meneh lafal udwan bi dhambil aini kan dhamma ain asyari kula masyhur mingkasya dimangkasare ain tertib itu adalah mutawaddi utawa wong tidak mendahulukan satu anggota ngalakan ing atase anggota kang meneh iku tertib dadi wajah didhisikno terus lagi tangan ora kok tangan sik terus lagi wajah namanya ora tertib wa huwa utai udwan anggota iku lu azmin iku saben-saben balung wafirin kang sempurna min jasadi saing jasad ay hakikat tartib itu tegese utai hakikat tartib iku watu kuli syai iku nyelehno saben-saben suci-suci fi martabate dalam tingkatane kuli syai utawa dalam pangkate kuli syai tartib iku adalah nyeleh suci pada pangkate pada tingkatane utawa pangkate kalau dawuh sawal kesimpulan sini wa fardiyatu ta bangsa fardune tartib iku mustafatun iku diala faedah minal ayati sang ayat Quran di fardune tartib iku diambil dari ayat Quran idza qulna nalikane ngucap kita al wawu te wawu iku li tartibi krana faedah tartib kalau kita berkata wawu ning ayat Quran iku faedah tartib di idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wawu iki ya iki wajib tartib iki diambil dari apa jenenge ayat Quran ini faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'baini ini kalau kita berkata wawunya di dalam ayat tadi adalah untuk makna tartib wa ila lamun ora kulna al wawu li tartib kalau kita tidak berkata wawunya ayat fasilu jago wa aidiyakum ilal marafiqi ini tidak tartib ya famin fi'lihi mongko dialap faedah fardune tartib fi'li saking pekerjaane Kanjeng Nabi maka dalil tartib adalah dari fi'lun Nabi apa yang dikerjakan oleh Nabi itu famin fi'li mongko saking pekerjaane Kanjeng Nabi wa qauli lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idlam yungkol karena ora dinukil anu sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa sing ora dinukil annahu apa satemene Kanjeng Nabi tawadhu'a iku wudu Kanjeng Nabi illa murattiban kecewa kale nartibno karena
hadis yang dinukil dari Kanjeng Nabi iki ora ono maneh kecuali Kanjeng Nabi iku wudune iku mesti tartib. Kanjeng Nabi nek wudu mesti tartib. Saliyane ngono wali ana Rasul Kanjeng salam kala iku dawuh Kanjeng Nabi. Ba'daan tawaddu'a ing dalem sabatan ento wudu Kanjeng Nabi. Murattiban kali wong sing tertibno dan selain itu Kanjeng Nabi setelah wudu kanthi tartib Kanjeng Nabi dawuh. Dawuh piye? Hadza uta iki wudu sing tak lakoni mau. Iku wudu, iku wudu. Wudu yang saya lakoni tadi adalah wudu yang sah. Layak bal ora nampa sapa Allah Gusti Allah salat ing salat. Ila bi kejaba iki wudu. Allah ora nampa salat kecuali dengan wudu yang seperti yang saya kerjakan tadi. Il ay bi miskin sepadane iki wudu. Rawang riwayatake hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Faslun ayat faslun fil ma'in dan nerangno banyu aladzi kang layat fa kang ora nolak apa banyu an-najasata ing najis. Waladzi lan banyu yatfa kang nolak apa ladziha ing najasa. Nerangno banyu sing nolak najis lan banyu sing ora iso nolak najis. Qala dawuh ke musannaf al-ma'u utawi banyu fi quruni syar'in dalam undang-undang syara. Banyu di dalam undang-undang syara iku kismane ku ana rong bagian. Qalilun iku siji banyu kang sithik. Wa kasirun lan banyu kang akeh. Al-qalilu te banyu sithik iku ma banyu dunal kulatene kang kurang rongkola. Banyu sithik banyu sing kurang rongkola. Bi ana kasa gamento kurang apa ma minhu masing kulatene oleh kurang aksara kelawan luwih akeh mirit laini ini bang rong kati. Wal kasiru utawi banyu akeh iku kulatani kono rongkola fa aksara makhalu akeh. Banyu akeh banyu sing rongkola atau lebih. Mimma zilmai saking meligi banyu. Banyu yang meligi wis ana rongkola atau lebih iku namanya banyu akeh. Yakinan oleh rongkola atau lebih kelawan diyakini. Walau mustamalan kali senajan anane banyu iku mustamalan wis tau dienggo. Senajan banyu sing rongkola atau lebih mau pernah dienggo wudu. Walau kali senajan iku wis tau dienggo. Waqat ruhuma utai kira-kirane mengkono-mengkono kulatani bil wazni kelawan ditimbang. Waqat ruhuma utai kira-kirane kulatani bil wazni kan ditimbang 500 ditren iku 500 kati. Bil Baghdadi kan bangsa Baghdad. Allati kang hiya kang utai 500 ditren iku arbaatun wasituna iku 4 lan suwidak. Apane alfa dirhamin 1000 dirham. Wa mi'atan lan 200. Wa khamsatun wa samun lan 85 dirhaman apane dirhami. Wa khamsatu asba'i dirhamin lan 5 pira-pira perpitone dirham. Itu kuluri tring krana utai saben-saben sakati batin kebasa Baghdad iku mi'atun wa samaniyatun wa isruna iku 128 dirhaman apane dirhami. Wa arbatu asba'i dirhamin lan 4 pira-pira perpitone dirham. Wabil apa iku? Makki ngono ya. Lawan bangsa Mekah. Rongkola bangsa Mekah. Atau 500 katal bangsa Baghdad. Terima bil wasni kamsa materi bil Baghdadi berarti. Wabil makilan kelawan bangsa Mekah arba'u mi'ati litren iku 400 kati. Wasna asara litran lan 12 kati. Wasala sa'ata asara lan 13 dirhaman apane dirhame. Wa khamsa tu asba'i dirhamin lan 5 pira-pira perpitone dirham. Ala anari terangkat sunni sak kati iku mi'atun wasituna khamsuna iku 156 dirhaman apane dirhame. Afada keterangan zalika mengkono perkara kang ditutur sapa sing al-faidah afada al-faidah zalika mengkono keterangan kang ditutur iku qadru mabil wazni sak teruse iku afada al-faidah zalika perkara tutur iku wa qadru mabil wazni ila akhirih sapa al-alama Muhammad Shalih iya kang pengalmi rupane Ki Muhammad Shalih Ar-Rais wa bittaifi lan kelawan bangsa Taif
iku salah sumiatin wasab'atun wa isyruna litran iku 327 apane katine wa sulusa litran lan rong pertolone kati il kulo litran krana sedaya saben-saben il kulo litran krana utahe saben-saben sak kati iku taifi taifien kang basa taif kumiatun wasitatun watisuna iku 196 diraman apane dirame nabang ngelingno ala dalika ing atase wabit taifi salatu mi'atin ila akhirih sapa sing ngelingno Abdullah Al-Marghini fi Miftahi Falah ing dalam kitab Miftahi Falah Al-Mutati wabil mislan kelawan Mesir bangsa Mesir arba umiatin ditren iku 400 kati wasita tun warba unaritlan lan 46 apane katine wa salah satu asbairitrin lan telu pira-pira perpitone kati wabil Dimashki lan kelawan bangsa Damaskus mi'atun wasab'atu artalin iku 107 ritel wasuburitin lan seperpito kati wa qadruhuma wis wallahu alam